Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Veterina Encing. Oke guys, kita spelno berkat kon ngene mak ngatemi sing ngene mbak lipah nek mau wis tak kon gawa masagon guys. Iki aku mulih iki jujur mas dicipuk iki guys yo. Dadine berkatane iki guys. Tegah Rionan nang iki. Loh, Rionan nang ndi? Gak roh. Iki enak lalapan, bapak padha nganu bancaan. Lalapan iki guys, mari ngono iki ana iki cateringan guys. Ana iki kacang, terus iki apa jenenge? Kering tempe, mie, iki ayam bakar guys. Walah kita enuki. Iki nek ayame apa jenenge? Sambel menggoda banget guys iki. Catering gone Mbak Ratna ndek sing isu aku rono mbek ngatem iki guys. Woi, just pokoknya iki cek enek bancaane guys. Meski berkatan ngomongnya Mbak Dewi Nono, Mas Nono. Walah. Berkata juga guys, lah walah ngeri guys ki. Iki ono jajane ning kedusan ngene iki guys. Iki ono donat, ono iki apa jenenge? Tahu pentol. Ono teh, ono apem, ono iki guys walah. Jajane akeh ya guys ya. Donat tahu pentol iki. Iki ada yang ini. Nih, bukan aneh. Nah. Saya kan dulu Pak. Dia perkatungan ini. Tadi. Ndang. Guys. Mas sambelan. Iwak sambelan. Pengen katane iki. Guys. Adem tak kon anu iki. Ya? Adem tak WA. Tapi ora ngabas. Kena lampu, Pak. Jero ngono. Enggak pergi. Itu banget mati lah. Wis roh. Oke, ini lho guys, kok kono kira jiganem kok iso malah. Adem tak kan gawa. Lah wong ning di sis. Sis nek mulai. Tapi ra balesi. Kalau ya ketemu ora bersih. Walah. Guys, ndang hambak sini. Oh, tempatmu. Wes mangan pemindo. Mbah. Sis lah berarti. Ayo, ndang. Itu dibuka kok malah kan dibuka. Kita omongi. Gak apa-apa kok. Iki tak omong ngosek aku ngono. Gak rono-rono paling ya, Pak. Lah bancaan suwi mang sapa, Pak iki? Tanduke sapa? Biasa Pak Har. Oh, Pak Har. Pantes sik. Delok iki ndang pon sih kok. Boleh. Nggone mundile iki buka berkat. Iya, Pak. Nah. Boleh sate. Guys. Dia mangan dengan biasa nih gak tahu mangan kayak bidu ya. Guys berkatane dehar. Ini sate karo mie. Iki mesti enak iki. Apa jenenge? Apeme gak lali guys, walah. Akeh iki berkatane. Iki guys, tuku jajan men Mbak Warti. Latih kudu mangan pisan. Iki rezeki kanggone Mas tuh. Mulai. Apa Pak ini? Tongseng. Tongseng kayak tongseng iki. Ya, tongseng gigil iki. Ayo adek mergawe ning mbeki, guys. Ora iki cara Syukuran maksudnya iki mulai koyo mbeki tapi syukuran koncone ngene iki. Nggone koncone iki lho. Oke, aku kudu mangan. Mbah, tempe iki. Ayo sama. Syukuran koncone gak. Oh, makanya mau aku tumbas makaroni telur. Nambah di pasar guys. Kan gak bisa nambah. Kayak aku main nyidam iki guys, pakai kain.
Ikan uang itu loh, ikan itu guys, kayak ini rasanya enak guys. Ikannya pecah cilik emang manisnya enak, terus tak tuntas lagi. Terus yang rasa, terus lihatnya sih rasa, ya. Pesannya tak kayak jagung manis, terus saya ini guys. Aduh ya Allah gusti, kok nggak ya? Sumuk ini nak nama dek mang wadem awalnya di pasar ini, karena angan dia wadem, tapi nak nama dia sumuk. Halo guys, hantu aku mas. Oke guys, kita jajal guys. Jajanannya kita beli. Makaroni, bajunya, halo. Hampir kan belum hampir. Cuma aku 100 di pasar. Mulai ngurus anak sih. Lagi atus nih. Guys, ini pasarnya. Aku nih. Pasarnya. Apa yang ngayak nih? Ini kayak gini barang ya kan? Saya mau, cuma makan. Nak buat banget, tak kuat nasi nih. Apa? Ini nak tinggal lorong. Mana saya? Ini nak tinggal lorong. Senang di sini. Yang gini ini nak mau meninggal guys, loro. Pas suci nggak ketemu makam lain. Terus anak siaran naik dukiku. Terus mari ngono saiki. Apa seni anak meneh. Dundung. Ini kan itu tanggalan bang bawa saat ini tidak tunjuk. Biasanya mau kayak isu kayak enak kok dengaran gimana ini enak sih. Ini rame guys. Ini salah kering. Ini soalnya jadi isunya ada bakul. Ada bakul es pelangi, akupul, bak makaroni, dolanan, kacang es krim, apa hal? Atau sampai limau. Biar malah ada bakul papeda, tapi bakul papeda ini bisa meninggal guys, nggak ada dan mendadak. Kalau mau banyak sauran, harus takar bumi. Lagi biasanya itu kondisi dan sebelum pada tapi orangnya dia tuh pensi nih kayak satria wah tangguh dong ini dong tahun butinan mana saya apa saya apa enggak guys enggak guys alhamdulillah Pak lagi dia oke, aku nih
Nang sekolah aku seneng jajan. Jane pecah cilik. Pasti ngono kuwi. Wis guys. Lanjut kemana? Gak, males aku mbek kowe. Gak i? Kok iso meteng? Gak i? Kok PJ? Aku lupa pamer kowe tok. Ki kok lemes men kenapa? PJ macak lemes ah. Hei. Nah. Tapi katanya pedes-pedes sih. Duh, oramu aku wis bar mangan aku lek kowe ning gone sen. Astaga, kira video kowe enek, aku tak mangan dhisik. Kok seneng gini mak kowe apa di pasar kok bernayat? Bisa gibah apa aku? Amanah, penting tenanan. Ora ndom, kuwi lho deknane pengen ngidam makaroni telur. Antek sedik nane. Lek sidang ngayat ora kok. Lek aku tak titip Mbak Umi nang pasar. Oh, titip. Kok titip? Nek gak maksudnya aku tak nang pasar, kok nek wong pasar ngonan tak titip. Gak rohi. Ya yuk. Endi? Ya nek lek kok so lucu ya nek wong walah ki lho wis tuku amplop aku apene. Iya aku pe tuku amplop guys. Amplop ae ngene mak ngatemi. Wis